Kok modele cengkoke ngono. Jawa Timur iki keras. Oh. Lho ya apa, Dik? Ngono kuwi. Lho kowe tekan kene karo sapa? Ngono. Ya. Nek neng kono cah wedok cilik celuk-celukane nduk. Oh. Nek neng kene cah wedok cilik celukane nduk, nek cah cilik celuk-celukane tole. Lho, iya to. Iya, mula nek cah cilik wedok tekan Jawa Timur mesti takoni. Lho, karo sapa, Nduk? Kon karo sapa, Nduk? Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Ngono. Oh, iya to. Nek cah lanang celuk-celukane tole dadi, lho, kon to, Nduk, karo sapa? Kuwi nek cah wedok. Iya. Nek cah lanang cilik celuk-celukane tole. Iya. Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Nek cah lanang. Lho, kon to, Ngger. Nah. Ya ora kok kowe mau wis meleset jenengane tenan. Kono keras kok no. Iya. Ning urung karuan wong keras ki gawe lara ati ora. Ya piyai wit Jawa Timur ki sok-sok nglegani. Apa iya? Contone aku tau nang Surabaya no tuku sego no. Nganggo lawuh ndok, nganggo lawuh swiwi. Pinten, Bu? Duh, mangane ndare napa, Pak? Santai mawon. Kula sego kali swiwi kali ndok. Pun mboten salarang-larang, 9.000 mawon. Ngunjuke apa? Es teh, Bu. Pun 1.500. Kowe jajano alus lembah manah tata krama ning Malioboro kono. Dare napa, Pak? Wah, lembah manah. Kula maem sekul kali gudeg kali ndas. 100 kali dosa. Modar. Pecah sirahe san. Iya. Ngono ya, Mas. Mandek sik ya, Nak. Iya. Ora ketang sedhela ngaturake apa wigatine? Iya. Dene panjenengane para bapak-bapak pepundhen pini sepuh ingkang winantu ing makurmatan para mitra kadang. Iki sing delok kokean kok iki, Nak. Heeh. Dadi ya nggone ora muat ngantian. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Nggih, monggo. Sakmenika ngaten kemawon para bapak-bapak Ansip ya sing temata ya nata para masyarakat merga iki acarane rasulan no. Ya. Acarane bersih desa. Lah, bersih desa kuwi acarane pancen kagem kabeh para penduduk saka wiladeg kene. Ya. Dadi aja menang-menangan, aja kalah-kalahan sing wigati sing mburi ya iso prisa wayange, iya. Sing ngarep ya ngalah, ngono kuwi malah kepenak no. Ngono ya, Mak. Iya. Sesuk nek isih kurang nggone upama isih kurang ya golek neng lapangan digawe neng lapangan kono ya malah apik, malah kobet kok no. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah lan kabeh panitia bersih desa sing wis kepareng
rawuh ana ing sudunge awake dhewe ingkang wigati nimbali awake dhewe ana ing dina iki iya supaya sowan ngabiyantara ana ing ngersaning para bapak-bapak ana ing wiladeg kene ngono ya mak iya ngaturke panuwun tanpa pepindhan seneng no ngetingalake guyub rukun bandel rompol gotong royong para warga wiladeg kene nyatane bengi iki sing rawuh iya akeh banget para warga wiladeg sing kepareng rawuh ning bali desa kene iki nuduhake yen to kerukunan lan katentreman isih sumandhing karo panjenengane bapak-bapak ning wiladeg kene no iya mula tak jaluk kanthi banget kahanan sing kaya-kaya ngene iki aja mung kandhek tekan nalika rasulan nanging tetep nalika padha bebarengan bangun marang desane guyub rukun bandel rompol ora usah mbedakake werna kulit ora usah mbedakake tata kapercayan kabeh padha ngono ya mak iya garane wong rukun iki kepenak kono garane wong rukun kuwi apa watone anggere kowe moh dijiwit aja sok njiwit watone kowe moh ditabok aja sok nabok urip bebarengan sebaya mukti sebaya mati ana ing desane ngrungkepi marang bumi wutah getihe yen ngadeg padha dhuwure yen ndodhok padha ndeke yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking ya yen uripe piyai sak desa kaya ngono kuwi wis tenan desa iki mulya reja kok no iya ngono ya mak iya yen ana kerukunan mula gotong royong bangun desa bebarengan padha dirasake ora mung saka perangkat desa nanging klebu saka para panjenenganing para kawula-kawula utawa masyarakat malah luwih gedhe dibantu masyarakat tinimbang perangkat desane. Perangkat desane ora bakal iso tumandang karya dhewe tanpa pembantuane masyarakat. Ya. Semono uga masyarakat ya ora bisa kok tumandang dhewe tanpa diarahke dening para bapak-bapak ingkang mapan ana ing perangkat desa. Oh iya ya mak. Dadi loro-lorone kuwi kaya godhong suruh lumah kelawan kurepe yen dinuluse jerupane gringgit tunggal rasane. Ngono ya mak. Sing pamong ya krasa wae yen to dadi pamong kuwi pancen tukang momong marang para kawula. Apa aspirasining para kawula ayo padha dirembug bebarengan. Ya, wajibe ya pancen ngono. Sing para kawula ya aja terus ngudel bingung numbuk bentus. Saben-saben aspirasine dipikirke terus penjaluke sing werna-werna. Lho, sak tunda, sak bilik-bilik tegese anut marang kekuataning para pamong, anut marang kekuataning para masyarakat. Nggone bangun desa bebarengan wekasan bakal dadi besok desa sing apik ya nok ngono ya mak iya mula kang sangka kuwi awak dhewe seneng dene tinimbalan ana ing mapan kene disiarake radio pirang-pirang nok wah matur sembah nuwun tanpa upama iya sesasi sowan pindho nang wiladeg ora ketang sing wingi nggone wong syukuran nang mburi bali desa saiki nang kene oh iya ngono ya mak iya mula ya terus awak dhewe kudu ngaturake sesuatu sing kudu iso nglipur para lenggah para sutresna budaya ya nok matur sembah nuwun tanpa pepindhan mak iya tur wiladeg kene iki pancen desa budaya sabab ora mung wayang tok nok wayang wong ya tau digelar nang kene iya ketoprak lan sak piturute tau digelar nang kene pendopo utawa bale desa kuwi ora tampikan kanggo pentas kesenian mula ora aneh nek saben-saben eneng pahargyan utawa saben-saben eneng tontonan piyai sing padha rawuh pirang-pirang kaya ngene iki wis ora aneh no. Iya, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Dene wis kepareng rawuh ana ing kene. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya, bapak-bapak panitia sing wis kepareng nimbali rawake dhewe. Ngono ya, Mak. Tur dilalah keparenging Gusti Ngakarya jagat biasane anggere sasi rame ngene iki aku ora iso ngejak sindenku komplit iki malah komplit gek nggone malah kurang no. Iya. Panggunge ora iso dienggo linggih sinden nganti didum dadi loro. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula wis tak ancer-anceri utawa wis tak kandhani sindene mau sing nom-nom dhuwur, sing tuwek-tuwek ngisor aku ya ngono. Iya, men disawang ki sarwa kepenak. Sing ngisor kuwi wis tuwa-tuwa ya, Mak. Wis ya ming mergo pupur dadi ketok apik. Iya. Nek jane upama ditetel ngono wah wis kempot-kempot ra karo-karuan kae. Iya, ngaturake panuwune rak suarane ijik apik. Lah, suarane isih apik no. Aja kok nyuwara, nyuwarani ijik apik no. Iya. Matur nuwun, Mak. Pirang-pirang sindenmu mbok sowanake ana sing keri barang mau. Oh.
Dadi rombongane wis mangkat lagi teka itik-itik isih salin, isih gelungan. Iya, Mongko dalane we ramene ra jamak. Biasane aku tekan lokasi iki 7:30 wis tak anggap paling bengi iki mau. Gara-gara ngenteni sinden kule kerokan marai dadak. iya. Jam 8 lagi tekan kene. Ya ora dadi ngopo sing penting ora telat. Iya. Ya, matur nuwun. Apa sing didhawuhke sing ngendikake dening Simak supaya kabeh para masyarakat Wiladeg tetep njaga marang karukunan, njaga marang katentreman sarta nggone tansah mbangun marang desane kuwi padha sengkut gumregut gotong royong bebarengan ngaturake panuwun muga-muga iso kelakon ya Mak. Ora kok muga-muga kabeh iki nek niat sarta duwe karep ayo to tunggal rasa tunggal cipta lan karya kuwi bakale kelakon. Ya. Ning nek niate wis ora ana mbangun desane dhewe ya wis ora bakal iso dibangun. Ngono ya Mak. Apik lan orane desa kuwi ora kok gumantung perangkat desa. Ning bebarengan para masyarakat nggone tresna karo desane, tresna karo bumi wutah getihe no. Iya, pancene ya ngono. Iya. Iya, tetembangan sing kepenak dawuhe Bapak panitia lilimbukan cangikan aja ngladrah sak madya wae. Ya, Merga piyai kene beda karo piyai-piyai kiwa tengen liyane. ya. Pendak-pendak mesti eneng sing nyuwun limbukane akeh utawa limbukane sing suwe. Ning nek ning Wiladeg kene mesti diweling karo panitia. Limbukane aja kesuwen Mas. Pokoke mriki menika seneng kalian lakon. Oh iya ya Mak. Iya, wah. Kula pandemen ringgit purwa saking Pogung Kidul Sinduadi Melati Sleman. Lho. Piyai Pogung Kidul Sinduadi Melati Sleman rawuh mrene no. Iya, kowe anggrenan di papan ki wong isor do munggah kabeh nek ning Wonosari. Lah iya. Ambuh kok do ora jeleh. Ha iya. Karepku ki aja ming nonton, ngundang ngono lho, ora ming. Iya. Ha wong ming ngundang wayang kon ngundang karo mbayar kok angel. Lah iya. Mah jan iki keluarga Pak rombongane Pak Ngadiran. Wassalamualaikum nyuwun pepiling, matur nuwun. Sugeng dalu Mbah Cangik. Badhe nyuwun sekar kentun Pak Bari sekar mawar biru, Bapak Slamet sekar selendang biru, Bapak Gianto Satpam RSUD sekar ali-ali, saking Bapak Suprih wetan rumah sakit Jeruk. Oh iya. Teko meneh. Ya. Pokoke tak tampani mumpung rung tak tutup no. Iya, ngono ya Mak. Nyuwun gending caping gunung dijengglengke. Kus bebek. Oh iya. Kus bebek iki sesuk nimbali awake dhewe ning tlatah Jati Ayu. Karangmaja no. Iya, tanggal. Nek ora kleru tanggal 20. Oh, nek ora kleru ya Mak. Iya, sik tak tilekane jadwale. Engko ndak kleru do tekan kono aku dunek-unekke no. Iya. Wis tok anu to. Wis tenang wae aja kuwatir. Ya. Alon-alon ya Mak. Jadwal Jati Ayu. Oh. Wah, 20 Karangmaja Wonosari Gunung Kidul. Oh iya. Nek Jati Ayu. Sing Wonosari isih pira, Mak? Sesuk tanggal 18 eneng Seana no. Oh iya. Terus tanggal 31 eneng Piyaman. oh iya ya Mak. Matur sembah nuwun ben ora dotokan takon wae. Aku ki nek turu sok keganggu. Kok keganggu piye? Anggere turu esuk ngono wong ngebel tak angkat tak kira wong nanggap bulme wong arep ndelok. Iya. Mangke dalu teng pundi, Pak? Mangke dalu teng Wiladeg. Oh nggih matur nuwun niki rombongan bakul-bakul. Oh alah. Monggo arep turu meneh ra iso wis ngrekoso aku menen. Iya. Nek ra tak siarke ngene iki ndak. Iya ngono ya Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iya, ya diaturake. Sapa sike? Ya alon-alon. Gandeng sinden pirang-pirang ya diratani. Ya. Wiwit saka mepet aku iki caping Gunung Jengglengse sing iki wis neng kupinging para pamirsa neng talinganing para lenggah ki ora asing meneh no. Iya, ngono ya Mak. Iya. Wah iki Pak Kus Bebek iki nyuwun caping gunung no, tak dhisikke no. Iya, mergane Dite 400. oh iya. Ki sing 50 engko keri. Ha iya. Aku njur ming ukuran dhuwit. Weh lah, ya ngono kuwi nganggo klasemen kok no. Iya. Iya.
Wiwit saka Mbak Endah Wasita. Ya iki sing telat mau no. Iya. Ayo dadak ngeroki apa-apa. Sik Pak kula keroki. Iya. Jan wis yo. Baik. Saben bengi. Mangga dijenglengke. Ko geser. Iya. Yo. Sak cakepan wae ngesahke dhuwit. Iya. Yo. Yen memajang iki sapa? Iki Mbak Ika Suhesti saka Tanjung Sari Kidul kono no. Oh iya. Mung karo jejere. Nah, penak kok nyindeni aku ki ming sak cakepane. Sesuk-esuk amplope penuh. Ah iya. Ora nyindeni liyane nganti lambene jeber-jeber. Lasem semengi. Maya nyindeni aku ki ming caping gunung sak cakepane wis. Mair-mair no. Iya, ngono ya. Mula sindenku ya lemu-lemu. Iya. Ora kesiksa batine. Iya. Ayo. Kembang sapa iki? Mbak Ana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung. Kembang suarane ya melengking. Iya. Jarene sinden-sinden liyane iki wis arep isi no. Arep isi piye? Jarene nek dadi bakale meteng. Lho. Nek dadi bakale iki mau aku diceritani sapa ya wingi sore ketoke sing crita Orisa ketoke. Anu Pak, Mbak Tiwi pun anu mbobot. Syukur alhamdulillah. Sida kawin suntik, aku ya ngono. Ngawur. Karo bojone kok ya nak. Iya, jejere. Yo, Mbak sapa iki? Wah, Mbak Endah saka Paraan. Yo. Saking ora kuwate nganti njaluk izin 2 malam. Oh iya to. Ayo. Bojone loro. Oh. Sing Delingo siji, sing Paraan siji. Iya. Ya sekali-sekali sing lanang sing tak gawe mangkel. Iya. Ora mung Endah terus ya, Ndah. Wah, nganggo dijengkitke. Hey, yeah. Sip, Mbak Endah. Geser meneh. Ya. Sapa? Oh, juragane sapi. Heeh. Sapa? Orisa. Iya, wah jen Orisa Poang. Iya. Ngece, Pak. Apa? Ngece. Ya ora wong kok ngece nek kowe iki ora duwe, nek kowe iki sekeng ngono kuwi tak ece. Ha wong sapiku karo sapimu akeh sapimu, sinden kok sapine 8. 8 no, mongko bojone moh makani dadi dhek iki ya ngombor goleke Kalonjana. Iya. Ben ra apa-apa, sing penting tabah sa. Iya. Amin. Sok bojomu disabet buntut sapi men. Kelekaran ora. Iya. Ya.
Ya. Saka Endah Wasita parikan kagem dusun Wiladeg. Ya, ya. Sing apik-apik. Ya, monggo. Kaya dek ning natah wingi kae lho, bar parikan kabeh penonton. Amin. Iya, wajan. Yo. Aku ngadeg. Hah? Aku ngadeg. Serukno meneh Mas. Kalah karo suarane wong delok. Ya, yo. Aku ngadeg. Semene iki. Terus Banjur mlumah. edan. Nekat cah iki. Sing ngadeg kowe poso apa? Lah sinten Mbak biasane? Wis aku ora kok. Aku wis adoh kaya ngono. Ya. Terus Warga Wiladeg heeh. rezekine kathah. Amin. Ya. Jejere, ya. Seko pelem Saka pelem leren ning kretek. lereng kertek terus. Mugi tansah ayem tentrem. Heeh. Warga Wiladeg Amin, ya. Jejere. tuku gudeg Tuku gudeg ning Malioboro. neng Malioboro. Mugi warga Wiladeg Heeh. tansah bagya mulya. Tansah bagya mulya. Jejere. Aku judeg Terus mikir bojoku. gampang wisane. Parian, Pak. Heeh, terus Mugi warga Wiladeg mugi warga Wiladeg tambah maju. tambah maju. Terus yuk Aku ndredeg aku ndredeg. mergo cedhak kowe. Terus Dusun Wiladeg tentrem wargane. Ya. Jejere Tatin. Pendak bengi mbladeg Heeh. Terus nganti ra iso ngopo-ngopo. wis iki ngopo-ngopo iki ngopo? Turu, Pak. Oh, ayo wis kewajibane awan tak ya iso turu to? Iki kan bengi, pendak bengi mbladeg. Heeh, awan nggo turu ora nggo cenanangan tekan ndi-ndi. Lah nggih, bubuk, Pak. Lah iya. Terus Mugi warga Wiladeg panjang yuswa. ya jejere Mbak Ayu. Ayo, Sik, Pak, mikir ya, Pak. Kentekan ya, Pak. kentekan apa? Kentekan ukara. Isih akeh kok ya. Kula dilewati riyen nggih, Pak. Dilewati riyen. Kowe lah edan kowe iki. Lah kowe iki nyandang Jawa kok moh mikir. Lah niki nembe mikir. Ayo entuk gek entuk ngono. Apa kupingku budhek ngono wae ya iso tekan Wiladeg kok kowe engko. Heeh. Penak kok tiba ek. Heeh. Ya. Ayo gelut. Oh ya, lho. Malah nantang. Terus? Gek ndang ngadeg. Oh. Kayak gelut ro lingguh ya iso kok. Iya, terus? Tansah cancutku mreget. Heeh. Sedaya warga Wiladeg. Nah, gini kecekel ayo. Ya. Ayo rombongan kasepuan. Ya. Sing isor iki ya. Saka Neti. Ya, yuk. Anakku pilek Ah, apik kuwi. kokean es. Terus Mugi warga Wiladeg kokean es. tambah sukses. Apik, tambah sukses iso dadi sukses yuk. Wahyu, Wahyu. Ya. Ayo bojoku pilek. Ngono yo, guys. Ngadege wis ra iso jejeg. Piye balenono? Ngadege ra iso jejeg. Oh, ayo, mbok menawa sikile lara apa piye?
merga kecocok ri. Oh, terus? Kanthi bersih desa wiladeg. Heeh. Sedaya masyarakat pinaringan berkahing Gusti. Ya, amin. Ayo jejere Mbak Prastiwi. Terakhir. Sirahku mumet. Iya, kok Mergo digowo? ora komanan parian. Artine apa? Artine apa? Ora ana artine. Oh, cen kowe iki ngomong to iki mau. Name ngabari. Oh, alah. Setan. Iya. Gatekke tenan sirahku mumet kentekan parian. Ya wis, modaro kono. Iya. Oh, alah wis. Kon mikir kok ora gelem ora. Ya wis ben kareng ya wis keladuk ya wis wae. Engko nek mikir ndak malah vertigo. Iya, ora apa-apa. Panas udan bajute sapa Mbak Tatin? Ya. Panas udan aling-aling Capek. gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Yo ayo nadyan wadon dintekke sisan. Ya. Nadyan wadon Sarta sarta lanang inumane banyu baning ya neno mangga dek jaman langgam tok wae ya eoa awe eoa o Gambang siter ora krungu. Ya.
bandute, Mak. Engko alon-alon sabar, mengko bakal tekan kono, Nok. Iya. Ki mau panyuwunan saka panjenengane bebek goreng Pak Kus. Oh iya, asli Gunung Kidung. Iya. Iya buka ning Jalan Bantul cedhake dhewe kono, Jalan Prantitis ya cedhake awake dhewe kono. Jaran Urip Sumoharjo, Jalan Kenari. Wah, janek jeneng apa-apa kuwi nek wis sukses no, wis mengkari kepenak nampani dhuwit kok no. Iya, ngono ya Mak. Iya. Aja kok bebek goreng, ayam goreng kuwi nek muni sukses ki mengkari alah. Iya. Mengkari gorengi terus ana wong teka tuku didoli wis ayam sing maune tuku ning kampung regane 40.000 sak dus dinae glepung akeh banget kae iso payu 120. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Monggo nek dilangi glepunge sok-sok meng kaya kuthuk dijembeng kae no. Iya. Ya wis ora apa-apa karang bejane dhewe. Apa-apa ki nek wis ketrima, wis kepenak bakale lancar. Iya. Yo, dibacutke. Ya, ana sing nyuwun apa? Ana sing nyuwun pepiling karo wali-ali. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Ika Suhesti. Ya, Mbak Jumeneng, Mbak. Ya, ndak mburi ora ketok. Ngono ya, Mak. Ya. Nah, men ketok. Ya. Piye? Ora entuk ngadeg. Iya. Ya wis, nganu jengking. Iya. Ana ngladeni piyai saking akeh iki angel banget kok. Wis nembang. Iya. Kowe arep milih pepiling apa ali-ali? Sakarepmu. Manut. Hah? Ali-ali mawon nggih, Pak. Ali-ali, ya. Sing kepenak, ya. Monggo, ali-ali, Mbak. Dibawani, Mbak Ika. Nggih. Ya. Jenang kula Neno, neno, neno. klali aja tansah gondeli tansah gondeli yen dadi lara sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nenona nganti besok apa bakal bali
yen bali bajo kula mangga nanoneno mangga Mbak ngagemali aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lalapenku diaturake ya iki mau Mbak Ika iya saka Tanjung Sari kono nok oh iya ya Mak iya Piyai Gunung Kidul oh iya Piyai Wonosari Gunung Kidul iki suarane apik-apik kono iya matur sembah nuwun ya Mak wis diaturake heeh ayo diceket-ceketke wae iya saiki panuwunan lagu pirang-pirang susulan ya pirang-pirang nok ning kono ana sing aturake lumantar limbukan ya kita aturake dene sing ora iso tak aturake menyang limbukan mengko ana nggon gara-gara isih akeh wektune iya ngono ya Mak iya saiki pepeling panyuwunan saka kadangku sing saka Ngayuja saka Melati Sleman oh iya diaturake Mak iya ayo sing kepareng nyekar coba ayo genti Mbak Tatin Lestari Handayani ya iki sing sinden berbobot awake lemu no ya men disawang men ketok saka kadowan ya nek sinden cilik-cilik iki disawang ra ketok saka kadowan no ya ngono ya lamit heeh jumeneng ya wis sinden ngarepe kuwi dilangkai ora apa-apa lamit Bu Pras ngati-ati ora ya heeh iya. Ayo Tin nembang. Ya sing apik. Ngono ya Mak iya. Nggih, Pak. Pepeling, panyuwunane pepeling. Ya. Men disorot lampu, kuwi men ketok raimu. Ya. Pripun? Ayu to? Piye? Ayu. Wayang kulit malam ini ora tak gagasik kowe. Juga disiarkan secara langsung live oleh satu media TV
Oh iya. Salam dari Banjarmasin, IKG, Pepadi, Radio Wiladeg. Iya, matur sembah nuwun. Bunyang Ciracas. Oh iya, matur nuwun, Mak. Iya. Lan iki uga di streaming langsung no. Iya. Karo ana ora streaming iki? Mboten. Ora ana. Dadi ora sida di streaming no iki no. Iya. Tiwasar tak siarke wong ana sing BBM aku, SMS aku nek nonton streaming langsung saka ngomah. Iya. Ning nyatane ora ana. Piye kowe mau muni piye? Nek disorot lampu ayu to nggih? Ayu, nek dandan Jawa kuwi pancen ayu. Nek mboten, Nek ora wis nyawang kowe emoh aku. Iya. nane. Lah ya nek awak kaya ngono kuwi disawang-sawang apane wis. Saka mburi nek kon brangkang kaya meja. Ayo. Napane sing kaya meja? Gegermu iki lho. Geger kok gedene semono kuwi coba nek kowe brangkang rak kaya meja makan kae to pisan. Nggih nek wong semene ya gegere semene masak gegere cilik ya wagu. Lah ya ora maksud iki dicilikke sak awake. Lho. Mboten iso e. Iso, cepet iso. Pripun? Cilik awake tanpa mangan, tanpa rasah ngulangi mangan, rasah ngurangi ngombe iso. Carane? Carane bojomu kon rabi meneh. Engko rak kowe ngrantes pikire terus cilik, terus kuru, terus modar. Terus modar. Ah iya. Ayo ngrantes kok mikire, ning rak kuru lho. Nek cara liyane mboten enten napa pripun kok dadak bojone kanthi bojone ya teneh ya piye? Hah? Teneh pripun nek bojo kula kon ndek bojo meneh? Lah jare pengen kuru. Piye liyane niku napa? Ha diet, Carane? rasa mangan sego, mangane buah-buahan. Tok. Ha iya, Buah tok, Pak. buah tok wis. Nek mboten wareg. Ora wareg ya diampet arep kuru kok ora karepe wareg ora. Nek esuk bar mayang ngene iki nek digaweke maem terus sing di omah rasa maem. Langsung turu. Engko wetenge awan tangi ngintir-intir kae golek apel, mangan jambu. Iya. Jambu kluthuk. Engko rak bingung kowe. Iya. Kok bingung? Ngono ya, Mak. Nek cepet ya kuwi bojomu kon rabi kuwi terus kuru terus moek. Iya. Modar. Ayo. Mesti wedi kowe cah semono ya anggere krungu tembung mati mesti wedi. Mboten ming kula, jenengan wedi mboten? Ora. Nane. Ah. Kuru-kuru terus. Aku pasrah kok karo kahanan. Wong urip ning alam padang kuwi ya, Tin. Nggih. Kuwi siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi wis digariske karo sing kuwasa. Oh, sik Tatin ki umure tekan semene, karo Gusti wis dicatet. Oh, kae Sena ki umure sok tekan 90. Ae dicatet. Ngono kuwi, ben le budaya kuwi ben le nyeneng-nyenengke piye akeh ki tutuk. Ngono ya, Mak. Kowe Tatin lah kowe nek wedi ditakoni malaikat tak kandhani carane. Lah pripun? Kowe sesuk nek ora iki mung crita lho, Din. Nggih. Misale nek takoni malaikat supaya kowe wedi takoni malaikat, kowe golek mori lawasan. Kok saged? Anggo nek dipendhem malaikate teko, ndelok morimu, oh mayit lawas iki, ngono. Ora sida takon, apa golek gedang, buntel gedange malah engko nek malaikate teko, lho iki kok malah arem-arem nang kene iki. Masa malaikat kok diapusi mori zaman biyen. Iya ora apa-apa kok ya. Kuwi teknike menungso kok. Teknik jenengan niku goreng. Wis gek tembang. Nembang. Pepeling. Oh nggih. Ya. Enten sawerane mboten, Pak? Wong sik ikawe ora njaluk kok kowe ndremis Ah kuwi lho. nggih, salah Mbak Ika ora njaluk. Ana. 400 to? Wah, kok 400 ki saka bebek goreng. Lah nggih bebek goreng. Sing nembang caping gunung 400 ki mau. Napa? Caping gunung 400. Berarti kabeh. Ayo nyoh, panganan nyoh, dit 400. Marai timbil nyoh. Kok nesu lho. Nesu. Arep tanggo seneng-seneng e. Wih, nyoh, dijupuki. Nih, tinggal sapa? Ayo kabeh caping gunung kok. Ah niki njuk mira-mira niki. Ayo sakarepmu, oleh omah nyelawe ya sakarepmu. Ayo dijupuk. Arep ora? Arep jelas arep kok. Arep Wis. lumayan 400 sih. Ternyata saiki kecekel jemite. Iya. Loh, Kok kecekel? Aku ora iso sugih iki gara-gara ngejak Tatin wis. Iya. niki kan le maringi
Panyuwunan wau Pak Kus Bebek. Nggih, Pak Kus Bebek. Mula aja sok ngingu kowe. Lah napa? Ha iki Pak Kus iki mergo dodol iwak bebek terus julukane Pak Kus Bebek. Iya. Kus Bebek. Kowe mula njajal ngingu munyuk engko rak tatin munyuk. Ah iya. Nek ngingu kirek, Ya tatin asu. wong kirek dede anu kok. Ayo, suwe-suwe gede kok. Kuwi le ngelokke pas gede kok. Iya, ayo. Pak. Kuwi lho, wis entek lho gah aku. Tesih 50 mau. Wong ngitung lho Pak meneng. Iki mau pira? 400 kuwi diitung kuwi. Lah nggih 400 terus sing 50. Wis kono kowe bali wae kono. Lah wong dalang laris mendina meng jaluki 400 sing kok le muring-muring. 400 ki dienggo celengan sesuk nek do butuh. Apa jenenge? Napa? Apa? Ki apa jenenge? Kebaya. Kebaya kan iso nggo tombok, tumbas kebaya. Pun duwe celengan dhewe kok. Ora mek tuku kebaya ming notane keke aku. Pak, kebayake anyar pira? Sementen. Wah, iki tekor iki aku. Aku kok ming ngenggokke ming nukokke terus ya. Ora tau ngenggokke aku. Jenengan pengen nganggokke. Gelem aku tenan yakin. Nggih mbok nganggokke wiyaga niki lho. Ora sudi. Gua abrak apa wiyaga? Men do nganggo dhewe-dhewe apa kok. Nggo. Apa? Jenengan Wiyaga mlumpuke aku nek ndi panganan tak keke jero kok. Antek nek di nganu, nek kunjuk kok mboko siji, gedang ya siji metu mangan. Iya, iya. Wis, ora apa-apa to mbok pira-pira ora apa-apa ning suatu saat ki nek sinden dandan iki terus ngundang aku, Pak niki kebayake ajeng dicobi. Pas mboten. Oh iya iya iya. nek ajeng nganggokke sinten milih? Ayo nek gandeng nganggo kabeh ya kabeh tak nggokke. Kula barang. Kula barang. Aku kowe bar tak nggokke terus tak kon mengkurep tak giajul. Ah iya. Oh iki kurang ngene, Tiwi. Iki kurang singset. Oh Oriza iki kok anu. Kok apa? Sesak. Coba nek sing dilongi sik ki wae ya. Coba nek diongoti iso ora? Ngawur ora. Le praktek tangane ngenten kan. Ya ben. Sajake pengen tenan nih. Bu Pras ninggal le. Operasi iki wegah men nganggo dhewe. Aku sing tua-tua men nganggo dhewe. Iya, Sing enom-enom wae aku. yo. Tin. Nama eno pepeling. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam Kang lima. kang lima puniki. Wo sing streaming ki satu media kok. Ya. Dudu PWKS. Ya. Satu media streaming, Pak. Kula antuk saking Jakarta pinanggih wonten Taman Mini nalika semanten. Oh nggih, matur suwun. Iya. Diwaca wonge marem. Iya. Tindakna mring para sesama. Ya, sinden ki anggere lemu nyuwara sithike menggeh-menggeh. Mring para sesama aja ta. Sing penting tekan gone. Ya ora tekan nggone ning kowe sesuk nek tok nengke wae awakmu saya lemu ora iso nyinden. Mergo napase cekak. Gajihmu ki mepet jantung. Iya. Tenan. Ku anggere kowe ngeyel kandhane ngeyel kejaba mepet jantung, wong wedok ki nek kelemon kuwi punuke metu. Napa nih? Punuk. Punuk napa punuk? Kene iki. Nek kaya sapi. Ayo takono Risa nek sapi iki kene iki punuk. Iya. Nek liyane. Ya ora ngerti aku. Iya. Aja takon aku takono Risa. Iya. Kowe dolan ana Risa ndelok sapi ngare lemu ae mesti punuke gedhe. Iya ngono ya, Mak. Nek lemu ki lanang apa wedok? Ya mbuh. Sapi iki sik wedok ya iso lemu, lanang ya iso lemu. Takon
Kae juragane sapi sinden sing nomor 3 saka kono kae. Ya. Sing alise arep gathuk kae. Heeh. Kae nek karo sapi apal ning ya tau kapusan bar mayang rekane arep merah sapi, ngantuk-ngantuk sing diperah sapi lanang. Iya. Dadi diotot-otot ngene iki ora metu-metu no. Napane sing dotot? Sapine ming nam. Iya. Iya. Rasa takon ning diotot-otot. Kowe iki anu banget dadi arah iki mesti Mboten ya nek wedokan jelas nggen mimike. Anek lanang takon Risawi lho sing kleru. Iki bar nyinden merah sapi, ayu bayu ben mripate kae waton delahi ember tek ngono. Lah sapine ming bareng anu to. Wuk lanang to ngono. Terus dikeplak sirahe kok meneng wae. Terus sapine muni, "Nah." sapi kok enggak. Aja padha ditinggalke Nanone rukun Islam pun niku neno sahadate kang angka siji ya kang angka loro ora neruske omong aku tok kowe iki tak kon nembang kok aku muni kang angka loro kowe mengkari muni salat aku nyilih lambeku kene bali 50 masing 50 dereng dinehke kok. Ya wis ben nang kene wae iki kok ya lumayan nggo bayar tukang pijat sesuk. Nah, panjunan meneh lho kok kendel iki. Oh iya. Salam dari Bapak Hasto Pranowo, Sekjen PDIP yang sedang memantau live streaming di satu media. Wah, Pak Hasto PDI nimbali awak dhewe ning Lenteng Agung ulang tahun PDI kae. Ya, ki rencana ya arep nimbali ning wingi tanggale urung pas lagi digolekke. Matur suwun Pak Hasto. Ya. Minjing napa nimbali melih wonten Jogja nggih purun, Jakarta nggih sendika. Ngono ya, Mak. Iya. Oh, iki Pak Hasto malah SMS iki lho nggih, Mak. Pinjang gampil Mas Eno ning niku sinten sing ngadeg mboten usah dijak. Napa nggih? Lah iki kok Delok. emah kaya HP-ku tok cekel nieng. Ya ampun. Ya ampun. Ya ben. Oh, Pak Hasto. Nggih, sendika Pak Minjang mboten Niku lek ajeng ngundang mergo kula kok jane. Rak. Kowe nggo ngopo? Niku mboten jelas iki lho. Niku mboten sah dijak. Oh. Mergane. Sik tak balesane sik. Mergane. Wis, nggih kok ngenteni balesan. Kang angka loro salat. Wah, langsung dibalesi tin. Pripun, Pak? Nggih, balesane. Merganipun sok njaluki duwite dalange. Genah mengreka-rekane dalang. Weh, meneh. Napa? Niku nek 400 dibalekke sesuk dijak. Lah ya. Piye? Jakarta lho iki. Mah, Melu dibalekke 400 nek kita. Jakarta meng oleh 100 nang ngene oleh. 100 cengelmu ya ora. Ya wis tak balesane nggih Pak. Pun mboten ajeng melu kok niki. Kula balesane, Pak. Hah? Kula balesane. Wis kowe iki sekjen PDI Lah nggih Perjuangan. nek mboten ngejak kula rugi ngenten. Sing rugi apane? Lah nggih. Ora rugi. Aku iki perjalanan adoh iki ngawur nek mangan. Edian wong wedok kok. Mboten maem terus pripun
Saiki apa? Aku ki nomor 1 mangan anggere mandeg restoran, nomor 1 mangan ki pamrihku men kanca-kanca ki sak ngisorku wong ming Wiyaga Sinden. Aku ming jangan tiloro es teh. Lah kok kowe soda gembira? Edian. Cah siji kok entek 75.000 ki mangan apa? Mumpung gratis. Wah, wis. Payah tenan. Soto ya doyan. Dene kangka telu salam saking Bapak Hasto Pranowo ya Sekjen PDI kalih saking Mas Aryo Bimo DPR RI ya Efik Hadiatmo Wali Kota Solo wah dan ya iki beres sesuk iki iya iya Pak Aryo Bimo ya SMS iki iya niku sinden nek dipateni hukume pinten taun lho mboten sah dipateni sok mati dhewe. Ah iya nek entek strume wis kejet-kejet wis ora iso dicas Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ngibadah jenengan mana apa Pak sing nembang wilaidan ki lagi iki lho sinden kok dawuh ro dalang jenengan nuturi terus kene iso ya wis gek nembang kok arep meneng wae wong meja omok tapuki cangkemmu ben mumpung ora ana bojone tapuki sesuk bubar langsung napa nang ngepis di pok sapa sing wani napok aku nang ngepis di tangi ayo tangi ngono aja turu tangi ngono nang ngepis tekan ngendi mau ayo tekan Imogiri wis ping 5 papat zakat ping 5 ngibadah haji nanone rukun Islam sampurna ya coba ndeloken nek wong bobote 130 joget ki deloken no. Sinten 130? 130. Wah, domonge kok kono golek timbangan. Wong timbang aku rusak kok pisan. Kula iki mboten 130. Pira? 200. Ya ora nek 200 to nek dibelehke payu. Iya. Iya. Tak tuntak nang tak tuntak. Iki ya Mbak, Pak? Ya Mbak. Ayo dhewe wong sing takon kowe kok kuwas senengane golek kanca ora. Dhewe dirampungi. Iya. Nggih. Dhewe karo joget. Lah niku sing 50 go mriki tak joget. Duit meneh. Cah kok kaya ngono ya. Edan. Nyoh. Nah, kuwi 400 jum cah sinden akeh. Wah, anggere ora joget iki bali 300. Nek waton joget lho. Iya, nyoh. Sik. Sapi kae unine piye? Emoh. Emoh ya wis. Sapi unine emoh. Pak Sena. Apa? Jenengan riyen di SMA cok pigenik mboten? Ora. Ora. Neng nek jeneng pula-pula ngerti ta? Oh, apal cah pinter. IPS entuk 9 ya aku. Sakniki Pulau Dewata. Heeh. Disebut juga Pulau Bali. Ya kene Bali. Oh, lah setan iki ora. Wong kok dalang kok arep pelit. Lumayan 450. Sinten melih sing ngajeng nyawer mangga. Oh, lumayan 50. Iso nggondomke ondrok. Kok ndondomke ondrok? Aku iki nang omah ora tau krasa. Nang ngarepan nyapu kok nganggo ondroke nggon geger suwek gedhe banget. Iya. Nganti ora. Berarti jenengan sak kematke kula ya. Lho lah ya engko mubajir nek ra timatke. Iya. Gegere wah teng klireng ora karo-karuan. Kaya wis lumuten kae lho.
Geger wong kok lumuten ora. Yo, ijen lho, awas. Yo. Ayo wedoke lali. Stop. Apa? 50 kok mengene iki ngapa? Lah kan piye kan jengkelit? Ayo ora ya ndono ndene misale tanggung-tanggung. Men Ya kita kan, apik kok. mana- 50 kok mengene iki mbok nanggap wong edane malah 10.000 iso salto barang. Lah kula ora edan kok ya, Pak. Lah yo 50 Wong ki nek arep joget rak ya nganggo pemanasan sithik masuk langsung banter ya ora penak. Wah, aku biasa kok langsung banter ki. Wis biasa, selak kesusu Lah kok banter yo. kancane selak mangkat. Yo, banter biasa kok. Langsung wae ora. Langsung priwe? Oh, tak gendang. Ngono. Masa ngono lagune pepeling lho, Pak. Ora apa-apa, sing penting musike. Engko nek wis nyanyi terus nek wis bar muni musike nyanyine leren pindah musik kuwi menggila lagi. Lah sapa ngerti kowe diundang nang wiladeg kene wis rasa ngundang dalange seno ngundang sindene tok kae guayeng kei 50 wis ngosek-ngosek sak kayang. Aku nek mboten jenengan aku ya ogah ngosek kok ya. Nek aku gelem. Nek kula kan temen jenengan. Ha iya. Yo ngosek-ngosek yo. Ya. Gah aku. Mau aku nek ngosek Yo. Sing semangat to, men kemringet awake men suda ora. Nek diwangi ya gelem. Wis rasah ewang-ewangan. Siji-siji kowe joget, aku meneng, aku joget, kowe meneng, ngono ora. Nek joget bareng piye? Wah, ora gayeng wis. Sok ucul, anu yo gak iso. 1 2 3 ya, yo. Ayo. Oh ye. Oh ye. Mundur cantik, maju cantik. Nah, saiki meneng.
Suaramu ketok nek menggeh-menggeh iki. Nggih nek bar joget ya menggeh-menggeh. Lah, mulane ya suda awakmu kuwi ya, Tin. Anggere obah niku menggeh-menggeh mboten. Sapa? Jenengan. Ya ora, awakku wis kuru apik saiki wis. Ya stabil. Heeh. Nggih napa? Iku napa resepe? Hah? Bojone kan di bojo meneh. Gundulmu antos kuwi ora. Kuwi nek omong kok waton jeplak to. Wah, lho kok Kuwi suwe-suwe lambemu kaya pedal njaluk digenjot e. kula nak ming resepe jenengan mau lho, ge awal wau. Ya ora, nak aku cuma nyen tak gawe nganu kok. Diet. Tak gawe kepenak. Iya. Oh, ngenten. Heeh, wis Apa niki? 50 iso jogetke wong nok nyenengke. 400 gek diopeni. Iya. Nggih. Empun niki. Kang Senaru kanca-kancane mira-mira. Jiro lupat mo 6 tu 8 9 10 e. Nggih 10 niki tambah 50 pas nyeket-nyeket. Ah, ora wis. 40 wae wis ora. Arep 50 ora iso. Iki tak nggo engko nek ana sing njaluk kae jejermu pojok dhewe kacamatanan kae biasane terus Kula nggih nyuwun nggih, Pak. suarane cilik ning nek njaluk kendele ra jamak-jamak. Iya. Wis, ana tengok. Empun. Wis. Nggih, nuwun nggih, Pak. Ya. Wis tekor meneh. Aku kok ora iso nglumpukke dhuwit anggere kejak tatin iki. Iya, ngono ya, Mak. Oh, ora dikukupi kabeh to. Diserahke ketuane. Prastiwi. Heeh. Wo ora gelem to? Ya wis, ora apa-apa. Tok susuki engko sesuk ndelok tatin ya. Iya. Ora apa-apa, mbangane drep. Heeh. Sembah nuwun mak diaturake. Iya, ngono nak. Iya. Sae genti sing pojok dhewe kae nggo siap-siap. Iki njaluk iki mesti nak iya ya. Iya. Sing aku kacamata kae nak. Oh, ngono to. Heeh. Jek enom kae jek 20 taun. Kok wis nganggo kacamata. Karang mripat kira kena disanak. Kadang kala ana cah sing 5 taun 6 taun wis nganggo kacamata, kelas 0 wis nganggo kacamata ya ana. Iya, ngono ya mak. Iya. Aku ki jane ya wis nganggo kacamata ning do dunekke wagu, do dunekke elek terus isin aku. Tur dasare aku ya trauma nganggo kacamata no. Sebabe kacamata ki ndelok apa-apa mesti dadi gedhe, tulisan dadi gedhe, apa-apa dadi gedhe. Lah aku nguyuh. Heeh. Kaget aku no. Loh, aku ngono kok nganti meh mlayu barang tak copot. Oh, normal meneh aku. Ayo yuk. Kok kaya gelugu aku ya. Iya. Engko ya njaluk delon. Napa, Pak? Heeh, ada suarane. Napa, Pak? Suaramu ki mbok digedhekke kaya ibuwe. Dalem, Pak, ngono apik. Napa, Pak? Iya.
Ora swara ora iso gedhe jan wis ora manis babar blas. Wong wedok rupane apik, ayu, lemu, semok. Bareng takoni, "Tindak pundi, Mbak?" "Ajeng alir liku." Bubrah, wis bubrah. Ora wangun. Iya. Ning nek wong wedok iki ayu, apik, lembah mana awake. "Tindak pundi, Mbak?" "Injih, Mas, badhe mriku." Wah, sempurna. Lah kowe ora. Kowe ngomongan. "Napa, Pak?" Iya. Nembang no. Nggih. Nah, ngono kuwi lho diampet nggih, ngono wae ra. Aja nyeter-nyeter ora. Iya. Nggih. Nggih. Nah, digedhekke. Nggih. Kurang gede sithik. Nggih. Nah. Kurang dikempelke nah. Nggih, ngono. Nggih. Nah, ora kaya bakul es osrok-osrok ngono. Yo, arep nembang apa? Sakarepmu. Ki panyuwunan wis diaturake, kowe saiki tak bebaske. Gelang alit ya kena. Bajing luncak ya kena. Ya, terserah. Andalamu kuwi no. Ya. Apik kuwi. Napa nggih, Pak? Heeh. Napa nggih, Pak? Ya terserah. Nek gelang alit pinten, nek bajing loncat pinten. Wah, lah iki. Kowe tak kandhani ya, Yu. Nang kene iki wis dibayar panitia. Dadi kowe aja nembung aku, sesuk kowe tak jatah dhewe, ora usah dadak nembung iki anane 50. Iya. Oh, 50 mboten napa-napa, Pak, mlaku. 50 mlaku. Nggih. Oh, nya wis Nggih. kaeke 50 beres wis. Ya. Ya. Niku enten meneh, Pak. Ora ana glo, mung kari kertas tot. Tentas ganten. Kowe arep udut apa piye nya? Tentase jenengan kata, Pak. Oke, nek ning tasku oke. Nggih. Ya. Oh, wis rasah wae wis. Oh. Wis leboke. Wis kono. Lho. Iya. Nek tara tak dohke ndak suda-suda kayaku nya. Napa nggih, Pak? Malah wutah e. Lah kula tatane napa? Rasah wis ben tak tatani dhewe wis. Cah kok sregepe ra jamak-jamak. Wis. Cah iku kaya sing lanang. Iya. Lanang iku. Bojone iki iguh banget yo ana. Iya, ngerti aku ana tamu terus langsung gawe wedang nang mburi. Ngeterke wedang kae. Monggo Pak dunjuk, Pak. Ndekno ditakoni tamune, "Lah panjenengan sinten, Mas?" "Kula putrane Pak Seno mbarep." Lah wong rupane ora padha kok putrane Pak Seno. Lah takoni ya, "Nggih. Nika putrane Pak?" "Nggih, Mbajeng." "Lah mbokne kirik." Ah ngono. Gelang alit po caping anu apa jenenge? Bajing loncat sakarepmu. Gelang alit nggih, Pak. Ya, gelang alit. Ya. Bawani. Bawani, Pak. Ha iya. Ayo tambah no, Pak. Wah. Wis bubar wae ya. Nggih, nggih. Ya, sesuk tambahi gampang. Ya. Sesuk bengi tak tambahi. Donga pangestu. Endah iki nek guyu jan saka kene kowe turu to mau? Ayo. Ah, apa? Wong aku numpak mobil karo sopir kok nang mburi. Aku lirik sopir kuwi, ora mungkin to sopirku turu terus nabrak-nabrak. Oh, lah iki kentus mburi iki aku. Ngorok piye? Edian sindenku nek do turu ngorok kabeh no. Iya. Kae sing ayu kuwi apa? Ayu jan le rupane ayu kacamatane ya apik rupane ya entuk. Nek turu iki bolongane keciuten dadi nyuwara. Bolongan sik pundi? Heh. Bolongan sik. Bolongan lambe iki mangap keciuten dadi malah nyuwara. Nek ngorok irak ya mangap. Ngono malah dadi ampet dadi. Iya. Wahyu kae sing ngisor tengah kae apa? Wah, nek turu tenan kok wis tanpa gagas kancane. Kuwi dekekke nggon jok. Bisa menggok dono ya. Weh, tenan asli tak
tak buka kabeh wadine ben njaluk ide aku kok. Iya. Ora apa-apa. Nek tatin kae ngorok. Wah, kaya aja dikon. Alus nek anu. Nek apa nek turu biasane sangu lendang terus tutupe nggon cangkem ngene iki. Ah, tahu tak kon buka bojone iki, bojone bukane. Laine tak weruh aku, bukane. Aku kok lho, cangkeme kok kaya bekicot lus aku. Dadi kaya sapi modar lho. Ayo wis ciri khase dhewe-dhewe kok ya. Iya. Ayo, mambiat. Mambiat mayun. So Sawarane gandeng belabyangan. Wah, kok modele cengkoke ngono. Jawa Timur iki keras. Oh. Lho, ya apa, Dik? Ngono kuwi. Lho, kowe tekan kene karo sapa? Ngono. Ya. Nek neng kono cah wedok cilik celuk-celukane nduk. Oh. Nek neng kene cah wedok cilik celukane nduk, nek cah cilik celuk-celukane tole. Lho, iya to. Iya, mula nek cah cilik wedok tekan Jawa Timur mesti takoni, Lho, karo sapa, Nduk? Kon karo sapa, Nduk? Lho, kon to, Nduk? Karo sapa? Ngono. Oh, iya to. nek cah lanang celuk-celukane tole dadi, Lho, kon to, Nduk? Karo sapa? kuwi nek cah wedok. Iya. Nek cah lanang cilik. Celuk-celukane tole. Iya. Lho, kon to, Nduk? Karo sapa? Nek cah lanang. Lho, kon to, Ngger? Nah. Ya ora kok kowe mau wis meleset jenengane tenan. Nek kono keras kok nok. Iya. Ning urung karuan wong keras ki gawe lara ati ora. Iya. Piyai wit Jawa Timur ki sok-sok nglegani. Apa iya? Contone aku tau nang Surabaya nu tuku sego no. Nganggo lawuh ndok, nganggo lawuh swiwi. Pinten, Bu? Duh, mangane dari nopo, Pak? Santai mawon. Kula sego kali swiwi kali ndok. Pun mboten salarang-larang, 9.000 mawon. Ngunjuke apa? Es teh, Bu. Pun 1.500. Kowe jajano alus lembah manah tata krama ning Malioboro kono. Dare napa, Pak? Ngono kuwi lembah manah. Kula maem sekul kali gudeg kali ndas. 100 kalih dosa. Modar. Pecah sirahe san. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kasar ki urung karuan gawe gelo. Alus ki durung karuan nyenengake. Oh iya ya, Mak. Kadang kula ya sewalike ngono kuwi. Iya. Madura kasar meneh. Madura kasar. Oh, Madura keras ning ya lembah manah. Duh, ya apa, Cak? Duh, tekan kene jam piro kon? Wah, saya gede suarane. Iya. Teh sate. Ora mangan sate aja sak sunduke. Ngono. Malang nang telak. Iya, ngono ya, Mak. Iya, aku tahu kok jejer wong Madura ki bingung Mergane, dhek omong muni ngene iki. duh, Cak. Anakku lara wetenge mangane radiator. Ngono. Mangan radiator ki ora melonyoh cangkeme aku. Bul mangane iki radiator. Mangane radiator sak karepe dhewe iki carane kono iki Mangane radiator. wah lah iso melonyoh. Iya ya, Mak. Ayo teruske, Mbak. Nyaran yai No. noswan tara Banyu pianyu Aki. Ora ngerti cakepane rasa. Kulon gunung wetan segara
lor lan kidul lor lan kidul alas angker kang kaliwyat kang kaliwyat Belambiangan ayo belambiangan Lho, kuwi tak leh kunggumun gulune iso muter-muter ngono kuwi. kuwi ngelek laker kok no Iya. dadi nang gulu iso wer belam belambiangan belambiangan arep nyambut gawene biasane ming penabuh ki ming wis karo semprot minyak wangi beres. Iya. Nek sinden mesti adus. Iya. Nek ora engko nek mlaku muni mesti pok pok pok. Ya. aja tak Kok le icik-icik telat. Tanah tanah India gumel yaring gumel yaring gumel yaring gumel yaring taman taman sari nuswan toro ya ki nek iki lemu wae gelem joget no. Iya. Nek sing arep mau wak lemu sing joget ming lambene tok. Iya. Nembang nembung Monggo. sesuk anggere sing sinden Tulungagung gawe takjak wah saya le cuantasne jedul jedul Pripun Pak Dalang? Modar. Iya, yo, monggo, monggo.
wis kok. Nggih. Mempengen kowe. Sesuk eneh sesuk bengi nek ana tanggapan. Nggih. Ya, Wis matur nuwun kono. ora sida njaluk tambah. Ya wis ora apa-apa aja dilingke wo malah omong kok kowe. Wis ora usah. Iya. Wis ranggome kok iso bengok. Nyuwun melih. Ya wis ben, Mak. Ayo nak, saiki diteruske dhisik. Ya, critane ya, Mak. Iya, iki lho panyuwun-panyuwun wis diaturake. Ya. Yen ana lupute nyuwun pangapura mengko gara-gara iso disambung meneh, Nok. Ayo, Mak, tak derekke, Mak. Ayo, Nok.